Masya Allah. Wait, hamba, hamba, hamba. Ya Allah. Cekwek. Subhanallah. Iki agak pamgo neh iki. Iki agak pamgo neh iki. Ya Allah. Wah, kuwi palange ambruk. Iklan papan iklan ambruk. Ya Allah. Allah. Wong montoran kan ndak ngale yo. Kuwi medeni lho wit iki. Wit iki medeni lho ya Allah. Wis iki mentel. Thank you.